sumula hamadangi jero pasarean ngenani wadana remu kelingan ngangrahangan Yayi Jaya Anggota yogene siadi ngandhek lakuku Yayi Kakang Anoman ana bab wigati kang bakal tak andharke ana warsane Kakang Anoman babagan apa ora ge matur ngene Kakang selawase anggota dadi abdine Sun Prabu Rama Wijaya kuwi aku durung tau ngatonke lelabuhanku kang gedhe marang panjenengane nalikane si Kakang kautus lumaku duta mring praja Ngalengka biyen Kakang Anoman Sembada mungkasi karya malah kepara gawe wirange Prabu Dasamuka kanthi srana ngobong praja Ngalengka kelingan apa ora iya aku kelingan Yayi nanging adimu anggota iki durung tau darbe lelabuhan gedhe marang Sun Prabu Rama Wijaya banjur karepmu kepiye Yayi Jaya Anggota aku kepengin ngatonke labuhanku marang Sun Prabu Rama Wijaya mula senopati kembar asmane Kumba dalah kumba-kumbake bakal tak rampungane Kakang Anoman lenggah kono kene Lur kincang alis risang mawegandrung ladalah wadya wanara bubar maut prandene iki ana kethek dedeke mung sakilan wani mapake lakuku kowe sapa aku senopati saka guwa Kiskendha aranku Jaya Anggota bali kowe sapa Senopati Ngalengka Diraja aswane Kumba kang dadi aranku kondange senopatine kembar ya ana mburiku kaya adhiku lanang Kumba gelem sumingkir apa ora gelem bali apa ora watak aswane Kumba mundur sejanggah Jaya Anggota dadi klilipku bakal tak ilangi cagak ndasmu Mutiar mundur hancur ora ge maju
Aswani Kumba. Unangan Jayanggada untir dasmu mudhar kowe. Iki adine adep ora. Kumba-kumba sawangen kae. Kakang Aswani Kumba tak langkai urip meneh. Canda. Dhewe ora iso mati ya kang ora iso kinodrating jagat pinurba ing dewa yen aku mati kok langkai urip padha aku nek mati dilangkai ya urip apa nek dilangkai mesti urip nah munyuke wedi kae Jaya Anggada kancane Jaya Bedhug kae wedi ayo kang maju Kadhe karunaning kaswase piye Yayi apa wis marem apa durung bakale jenengmu dicatet sejarah kang nganggo mangsi emas tulisane Kapi Jaya Anggada iso mateni senopati kembar jenengmu bakal dienggo jeneng Jalan Anggada ngono wae. Aja ngenyek kowe ya. Lho, kok ngenyek piye? Iki mengko mesti akeh sing ngalembono marang kowe. Kae lho, Jaya Anggada. Sing iso mateni Aswani Kumba Aswani. Wah, saya kondang terus bakale followermu ning medsos saya akeh. Ngono wae. Mesti dijaluki klarifikasi. Ya ngono ora Anggada. Ngece kowe. Wis aku patenono kang aku patenono timbang mbok ece kaya ngono kuwi. Rempeyek diremet-remet yen ngenyek bojo banget-banget. Lah wong dikandhani kok ngeyel sing nampa dawuh iki aku lan kowe. Wong loro. Yen sing diperintah mangkat wong loro ya mangkat bareng aja ijen padha ijen. Senengane kok mancal ora ngajak kancane. Mula sing kudune tumandang ki ya wong loro aku karo si Adi. Ya wis manut aku. Aku kudu piye aku? Bocah kembar kuwi wiwit ning jero weteng tansah bebarengan. Mula duwe daya kang angel dipisahake. Oh, ngono. Ya.
Kaya kembar karo Sati aku ya kaya ngono kuwi. Iya. Nadyan sakjroning rasa pangrasa uga mengkono yen siji susah sijine uga melu susah. Yen sijine bungah sijine uga melu bungah. Mula ora mokal yen salah siji mati dilangkai sedulure mesti urip meneh. Banjur gone nyirnake kepiye? Kudu bareng. Carane kakange kae mengko tak cekeli. Dene kadange enom cekelen. Yo, aku manut aku wis tanggap karo sediamu. Didu Kumba. Yo.